Sementing iki lho nyantai ngopi ngene ra enak tapi kok iso wong kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah jadi ceritanya hari ini aku harus pengen nilai motor Pak Adi Dordong wis jadi burung. Nah terus kengko rencana aku ya harap itu setere kayak kita terus itu mulai tak gagal aku ngono bos. Mulane iki arep OTW ning bengkel nilai motor Pak Adi Dordong wis diapakne ae ngono pokoke ya. Nah iki aku arep budal bos. Nah biar budal nilai montore wis keadaane piye no. Piye ndi to? Urung sing anu to? Urung sing anu. Burung buas. Oh, alah. Oh, iki to. Lho bas montore tak tili wis digarap burung bae, Gung. Ki motor sapa ki ya? PI ya ki? Oh iya. Oh, alah tak kira ki aku langsung. Tak kira iki nganu rene tibae urung bae. Burung sik to. Santai aja to. Halo bos. Niki lho, setere langsung tak gua iki wis. Iki bos bae. Tak cek iki keadaane. Iki bos. Setere iki matok gitu. Iki bos, jadi iki wis gak apa-apa iki tukok ning anu kok. Iki wong Gung rene. Oh. Nah, jadi ki wis teko bengkel nilai montornya ternyata urung bos cek ning jero. Terus akhirnya aku ngobrol-ngobrol karo tukang bengkel iki. Ngono lho. Ora gunamu nang lomba apa ae? Agustusan iki. Piye anak lomba? Ki nang lomba. Piye to? Biasane ben tahun ngadakne lho. Iki danane wetake Lemas wis danane iki. lemes iki. Danane serane popo iki ya. Ki engko nek kok kuwi lho nggo ning pondok mulai nang lomba kok. Lomba pemancingan ya. Iki wedhus. Hadiahe jarian karo kebu kok. Kok iso lho kowe engko lak kowe randang melok. Hadiahe biyo iki. Kebu lho hadiahe karo jarian kok iso ngono. Jan gula kok. Lah wong takok hadiahe ngono kae apa ya kuat tuku kebu. Kebu saiki langka kok. Ngono lho. Aku urung pesen Urung pesen dudukan Berarti ki nganu ya kae. Berarti dudukane ngisor setir pi ya? Ya, iki dudukane sarep. Piro ya? Regane. Akeh golek dukawan karo anu ge eneng ndi mosok turu ya apa. Turu paling wong engke. Lah ya takon mesen dudukan setir wi lho aku iki. Ki ngene tok ya ora iso lho bos ngene tok. Ora dipasang anu. Wih. Mak, kopi, Mak. Cilike, Mak. Dilane nduri kono. Dilas lho gak iso. Kowe kok ngono ngrasane. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur lah. Bae ya iki ragan apa iki? Motor apa iki? CB. Bae ya gara pamujan bae. Iso. Gak kesel weh. Gak kesel. Kesel yo. Udah omong to. Kesel omong iki. Tak takoki gara apa mak meneh biyen gak kesel. Gak kesel omong to. Tak dudukan iki yo ngenteni sik to menawa lak dikirimi dudukan setir apa yo roh to iki. Ngono lho. Jenenge wong iki ngono bos. Ki nggih lho wis tak nganu. Lha kuwi lho. Kuwi kan wis ana ning kuwine to, karek ngisorane kuwi lho. Tapi lek gak kayak pasang dudukan yo elek yo to. Iya lah. Ngono lho.
Iki lho bos. Masang iya iki lho. Tuh, bae. Iki calone iki lho bos, calone. Iya apa-apa dagang. Lah iki karo kelak dawa iki to. Iki. Dawa iki to karo kek. Wong kek gaweane asli e. Ndek kok. Jajal anune kek pomo kuwi pomo dilas-las kene. Ngrubah berarti. Berubah. Lan lak dawa iki jajalan. Iki lho. Berarti iki ngrubah iki barang ah? Iki di tempat pling gede dudukan anyar. Oh, lagi Di tempat saiki ne. saiki ne. Yo di tempat iki lho, saiki lho, baut iki lho. Oh, baut kuwi. Itu iki to. Lah ya kan dawa kuwi kita ganteng iki lho kita. Dudukane pas. Arahku gak tak dhuwur, wis tak gawe standar ngono ae. Dhuwur saithik ngono lho. Sak mene kan. Ngelak terlalu dhuwur, ngelak digono malah geblak. Ngono lho. Iki sapa iki? Iki kancamu jane? Oh. Ini aku lho. Nah. Ditumpukno gak iso ya? Tumpuk ning dhuwure kene. Iso. Tumpuk kene gak iso ya? Iso nang ngono lho. Asal kayak kono ya apa piye? Lah ya, dan wis mun aku. Dadi nek motor ki aja padha ditumpuk. Hei bos, timbane seterku tak tumpuk lho ndang apa ono lagi dudukan seter iki lho. Yo, dudukan seter 2 eneng iki lho, bos. Tolong dikondisikan bos, bos. Ben padha batore. Ki sing masang wis siap lho jane iki. Syukur-syukur ya oleh kirimane. Oleh kirimane ini ya, alhamdulillah. Pi, wilak mau apa dudukan seter apa? Padha ae Supra. Ngene undah. Nah, wi lor. Dudukan setir Honda, Bos. Lho, Bos. Mosok tak dobel ning dhuwur ngono kan ya gak mungkin to. Ngono lho. Jan wis. Opine rong teko ae. Iki mak dedet iki apane ya? Bensinnya telat apa gak ya? Telat. Apa reget? Samar kula ning banyu tok, ning banyu ki mati motor ki tapi engko diselaneh kena. Ya nek filtere wit to. Lah mulane lah tak tak pasang filter tapi tenagane kurang. Yo gitu lah. Ngono lho. Lah mulane ki tak tukokno apa kae? Sing iki lho. Selange sing lah sing ki lho ngono ki lho. Sing tak karepne kuwi. Nah. Nah, wis cara tak gone sapa wi? Ini duki. Lah jajal pasangan kono. Iso ora? Ya kena oke. Iki yo. Lho apa gak padha? Gitu. Iki tok to ngisore iki di lebok ning ngene dukawan gak apa-apa jajal. Lah ono tak gawane pisan. Jajal sik to. Dijajal sik iki lho. Jajal sik kok wiwi kok jenenge wong iki jajal. Iki kena to ngene kok ngene warana munggah ngene kok piye. Arahku tak tali kene ngono lho. Ngene to. Heeh. Jajal suarane piye? Suarane piye jajal? Ya. Tuh. Nah, arahku ki ngene lho. Tapi kok Iki nak udan lah rene. Nak udan. ki anu lodo. Lodo to. Iki lho jane yo to. Iki Yo ora dilem kena. ora ki lebone pas drone gak iso iki. Iso to iki. Wong ki Nah. Ngono ya kurang anu ngene lho jane iki. Iki lho. nak ngono jelas aman iki. Ki berarti anu ya gak cocok ya? Gak cocok. Wis batekan. Ya kok ora cocok lho. Lha nganti metu keloke iki lho. Ngopi sik lur. Gak cocok dipiye neh. Pokoke ya kok iki lho ngo. Dudukane lho. Setir Honda, Bos.
Nawang lah dikirimi apa ya roh. Nggih ta Bu, kok ini motor tempur Bu niki. Biasa piye ki lagi jadi wis fotoan. Lah nggih, lah tarah munggah dawur lho Bu. Tarah teng tebing lho Bu. Nah, iya ngene lho. Wis mbok ki ati apaan sik motor iki ngo. Nah wes ngono lho iki jadi vlog hari ini ki wis ngono ae ki ceritane nilai motor Pati baik. Ternyata urung dicandak bos. Jadi nunggu sik bos. Nilai kabar motor Pati. Wes ngono lho jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.